Saumpama duwe bojo niken awak dhewe kuru tenan. Nyapa lho. Malah seneng lho ndek bojo aku ki. Malah seneng piye? Anggere esuk mesti serandu. Tapi kan orang repoti, aku kan wis iso kerja dhewe. Mandiri ya kan ya. Mandiri. Heeh. Seekor niken salindri masa karo dagelan kaya ngene iki. Aku ndek wedhus gudikan loro. Ya sanggagae karo bupati apa Oh. karo sapa. Ayo coba saiki tiba gilirane adikku Niken. Mangga. Niken, heeh. Ayo jadi sepot papat Yuk. papat. Kayak ngapa? Selanipun wonten Mas Ayu Ayo. Niken Salindri. Pangkalan ayo. Yuk. Kayak Cicik. ngapa? Hei. Hei. Yo. Yo. Hei. Alah Ken, ya Allah. Ya Allah Ken. Kowe iku lho lah opo? Hei. Hei. Matur nuwun. Jan. Sugeng dalu nduk Niken. Inggih sugeng dalu Kang Mas. Oh iya, waduh. Sehat ya, Dok? Alhamdulillah pangesune panjenengan kula sehat selamat wilujeng Kang Mas. Kabaripun aman nggih teng Kediri? Aman Kang Mas. Sakmenika panjenengan aman nggih Mas. Alhamdulillah kula aman tur amin. Alhamdulillah kita sudah lama tidak berjumpa. Waduh. Ketinggalannya sampean kangen ndak sama aku? Kok ketinggalan nyapi to? Aku ki bingung nek bahasa. Ya kan bahasane campur-campur. Oh iya, Ding, aku lali. Wedi wedhusku Iya. kadel neh aku. Semoga sampean sehat selalu Amin, ya Mas. amin, amin. Baik. Begitu juga kamu juga sehat terus ya. Iki Sehat jane selalu, apa, Cik? banyak rezeki, Wih. dimurahkan, digampangkan lah. Inggih Anyangan-anyangan alhamdulillah. tapi Ora. Sampean kabarnya juga baik. Wow. Alhamdulillah baik Noni Ken. Kamu juga baik ya. Aku juga baik. Sumpah karo sedeng omah apik iki ya. Tenan ya, Bur. Senianem sesuk ijono iki ae lho, Dik. Ya sing entekno bengkok yo ngene iki lho. Oh, senia sekoke mati sisih kok. Kan Mas Bayu, Iya. Mas Bayu sekarang acaranya apa, Mas? Ini sedekah bumi nih Ken. Oh, sedekah bumi. Ya. wow. Ini Sumpah. di mana desanya ini? Cil. Ijol nggon Cil, aku sing kono Cil. Ijal. Ijol nggon. Dalang iki adepamu yo gedebak iki. Kok golek sing ayu kok Loh. gedebak iki Loh, lho. wani ngunek-nguneke dalang, wani. Mas, nyuwun Ngunek-ngunek sewu. dalang wani. Iki Mas, sesuk piye? kowe lah slamet lho kowe. Ora selamat piye? Lah sing bayari dapurmu aku lho. Alah wis cash ditransfer ndek kok. Oh, yo oke. Debok Beres. iki, Mas, Suni. nyuwun sewu Mbak Nggih. Niken lan Mas Bayu. Nggih. Ki wis ana jatahe dhewe-dhewe. Lah. Dagelan jatahe ya sinden. Sinden. Dalang jatahe debok. Debok. Oke. Ameh apa bayari wong wis mbok transfer ndek iki. Oke, Kancil, oke lagi. Gimana nih Ken Oh gimana? ya, ini acaranya apa, Mas Bayu? Aduh. Ken, aku gak gawe anu lho Ken. Aja sembrono lho Ken. Ini acaranya kan sedekah bumi ya? Iya. Sik, kerisku tak dudut sik. Iki bahaya ini. Yo Bayu. Dalem, Mas. Nggo ae lho. Apa? Niken tak tuntune rene. Tuntun masamu sapi kok Kete ora tuntun. pantes blas nek Niken cedhak karo dalang. Gak pantes. Ora pantes blas. piye to? Sindene katon gemabyor ayu rupane. Dalange. Dalange kaya kucing anyang-anyangen. Oh, dus. Iki gak kucing anyang-anyangen, Apa? res-resen. Iki ya. Sampean ki aja tak sia ngono kuwi. Nggih. Lah terus lek aku gak pantes jejer karo dalang terus aku jejer karo sapa pantes? Gojo Dik, gojo. Karo kowe. Gojo Dik. Kaplok Ken, kaplok Karo Ken. kowe. Karo Aa. Aa kok Kowe iki gak AA. Sapa? Bener dalang Bayu kowe kae. iki.
Mosok semene gedhe. Oh gambarnya kaya ciduk kiwan kok. Seekor niken salindri masa karo dagelan kaya ngene iki. Aku ndek wedhus gudikan Ya. loro. Ya sanggagae karo bupati, apa Oh. karo sapa, apa karo sapa ngono. Ora malah kaya apa iki? Awakmu ora ngerti to, Ken? Aku ya bupati. Dono kondangem, Dik. Aku ora rope bupati Toprak. Alah, Padha ae aku bupati kok malah bupati toprak. Godho Dik, godho. Pak Bayu, dalem. Dik niken kersane kalih Mas Kancil kula tak pados kiambak. Niken. Emah, aku Golek apa? alergi karo sing ganteng ae. Lho, ya to. Aku senenganku karo sing elek. Ya wis nek sing elek ki mbah iki gender iki. Oh ya ora apa-apa. Iki malah ije Loh, bocah. ora ngono, Cil. Mbah. Niken bener lho. Kenapa mencintai dan menyayangi mengasihi wong sing elek? Sing elek contone. Mergo sing elek ki wonge tetep tur kuat, awet sampai tuwek. Wong elek iki sampe sok ya panggah elek. Lho, nek wong ganteng kan? Lek wong ganteng kuwi sok lek berubah kan yo kaget to, Umur Pak. sang saya tuwa, Heeh, umur elek sang yo. saya tua saya elek. Ora Berarti ganteng. awakmu ora gelem karo aku. Ora gelem. Gelem ta ora? Mah, Gelem? mah. Mah ya wis. Aku nek karo sing ngene-ngene iki aku jek rada gelem. Lah kuwi lho. Sebabe apa? Nek ngene-ngene iki kan nek masih dicolek ning alasan ya ora enek sing Aman. gelem to. Sik. Kewana ya paling ya Taurus. gumoh. Masa gambarku ngene mbok colone ngalas. Lah deloken sik. Lah wong iki wedane ketok glowing apik ya ya to glowing. Lah iki wedakan malah bulak ngene. Kelawu kok kan. Iya ya. Sama nih wis tak omongi aja nggawe wedak sing merek-merek mahal itu Wah, jangan karena lewane. kamu itu harus menyocokkan shade di kulitmu ini. Shade-mu itu apa jangan kamu beli yang terang-terang itu jangan. Kamu beli bedanya itu harus sesuai dengan kulitmu. Lah, iki kok. Ben ora klawu ya. Lah iya, nek aku kulitku resik ya, Ken. Wedakan sithik ketok bagus. Ketok bagus. Iku malah raine kaya dipangan Grahana. Aku golekno tepung jae, Bu. Ngopo? Nggo goreng dasmu kuwi. Anggap tak Oh, malah golek tepung. Oh, kere. aku yakin ta apa kabeh digoreng. Wong mbok ya kaya aku. Digodhog kowe nek wani. Nek Ken. Wow, sayang. Lho, lho. Mas Bayu kersane nggodho niken Iya. kula tak pados kiambak. Monggo Bu. Hei, aja kuwi mbokku tak kwaplok, Bor subur. Kuwi mbokku tak kwaplok kowe. Aku milih sing tuwa timbang sing enom ngene iki. Ya, Ora, Jos. ora. Aku milih enom-enom ngene iki Ken? tenor ragat. Kita berpacaran, kita ke luar negeri ya, sayang. Wani pira? Wani pira? Awak dhewe budal rene utang ya, Dek. Lah karo kuwi lho. Walah. Ken, awakmu bengi iki ae sedelok dadi Oh iya. Pamane kita keluarga. Aduh, lah iki bokong apa napas ngene. Masalah. Bokong iso sampe ya Allah. Iki jenenge Semar Wedok ya iki. Kowe iki kaya padak ke. Ini kita keluarga kaya versus keluarga miskin. Ayo. Sayang, Ya sayang. cintaku. Tak sawang dhuwur cintaku. apik. Betok kanton pantes. Kita Sayang kamu pakai parfum dulu ya. iya dong. Biar baumu ndak bladus. Masa aku bau, sayang? Bau Bladus. sekali tengi itu. Aku Lah kowe sing bonggo ora minyak wangi kok, Jel. Ken. Sumpah kena mripatku, Ken. Ketoke diancam patimu kowe aja. Ora ngono sumpah pritenan iki. Jek mripatku idone, Bor. Sing kena sisi ndi kiri apa kanan? Kene, Ken. Lah sisi tak urung. Sitok urung. Sitok urung. Ayo ya Mas. Agak iki dagelan nawur sinden mripate ra melek. Kan nek kono kan keluarga sugih Mas yo. Sugih. Keluarga sugih parfume paling Suke piye? Ana piye sing wedok ayu sing lanang PC? Terakhir dijarah kok. Ora apa-apa kok dikum. Sayang, Ya sayang. kita jalan-jalan ke luar negeri ya, Ya sayang. sayang. Besok kita kita ke Vietnam, ke Tiongkok, ke Hong Kong, ke Korea, Oke Japanis. dong. Pasti kita nginap di hotel yang harganya Iya, mahal. itu ada hotel yang jalan, aku jalan-jalan. Rung sik. Menang isa ora? Aku mbek keluarga aku Pak. Ngomong ki gentenan. Aduh ya. Ngomong ki gentenan. Aja batas. Iya. Batas. Kono Eh. wong sugih aku wong Wong kere sugih, tak wong gatos. sugih. Kene wong sugih awak dhewe nyetel radio nek ngantek ngerungok ku awas diteni we. Kene nyetel radio nek ngantek ngerungokke. Tak hengseti.
Loh kenapa kok kita nyetel radio? Kita kan orang kaya, Loh, sayang. kalau orang kaya ya jangan nyetel radio dong. Apa, Kita sayang? nyetel bioskop. Kancil ki wong sugih lagi 3 dino. Bioskop. No radio. Iki wong sugih katro kok, Gen. Jek ra kuwi doni, Dik. Bioskop itu biasanya ndene layar biru didekekne. Anu. Iki terpal goblok ning nggonku. Ini layar tancep. Sayang, Iya sayang. kita habis ke Vietnam, kita Ke lalu Vietnam, masuk ke restoran. Iya ke Kita restoran. makan bareng ya, Yang sayang. bintang 5 itu kita Bisa makan dong. seafood. Ayo makan di terus. restoran, Mas. Bebek, betul ya, Beb. Ayo maaf nih resto aku pengen spaghetti, hamburger, pizza. Bojomu rasa ning gone restoran pangan ana ramban ae lho, Wi. Wong sugih ki wong sugih wae rasa ngurusi wong miskin ya, Mas ya. Bebek, Piye, bebek. Mas? Kono wong sugih. Wong sugih. Mas, nek sekirane Ora. bojo aku rasa ngono kuwi. Mas. Ora sayang. Kono wong sugih turune ning hotel, sabone ning ndi? Turune ning hotel awak dhewe ning Ini ning ndi, Mas? Ning gubuk kae penane Kok tengah ning gu- sawah. Kok ning gubuk ta, Mas? Kono turune ning sprimbet awak dhewe ning galar sing abene kek. Aneh sensasi suarane ya, Mas ya. Sayang. Iya, Piye kok sayang. Nih kan, sprimbet? kita habis masuk ke restoran, Iya. kita pulang beli mobil ya, sayang. Kita jangan beli mobil. Beli apa? Kita langsung beli Sayang. pesawat aja. Oke, kita beli pesawat, nanti kita beli bandara ya, sayang. Iya, sayang. Kita kan Kene beli helikopter, Mas ya. Helikopter piye? Kene beli Avanza ya, Mas Avanza. Ora usah, Senia. ora usah. Tuku kijang Ora. Innova lho, tuku kijange tok. Ora kelar. Lebih to iki wong lanang lho, Tak Mas. tumpakno arko tak surung. Oh, alah. Lah semene gedene. wong lanang kok kere piye to? Lah piye wong kere anjen kok? Mas, Paling ora tidak itu ya awak sebodoh. dhewe karo niken. Sayang, gimana Sayang? kalau kita donasi ke itu anak-anak itu? Bisa. Kita donasi aja ya, kayaknya Iya. kasihan itu dia nggak pernah hidup mewah. Ora Aja mlebu mewah gelem, piye? Mas yo ke manganem ning restoran sesasi ra tak pangani ra ketara, Dik. Oh. Perkarane apa perkarane? Ora kuru-kuru. Sayang, Iya. jangan melihat istri tetangga ya. Istri tetangga ngerti bokongnya kok cetakan wajan sayang. Iya, kalau bokongku kan udah. Bayo. Iya, iya. Saudara. Kalau niken ini kan GL Coba Pro. kamu lihat bokongku. Itu coba kamu lihat bokongnya itu bojomu itu. Piye, Mas? Dia bojo aku penak, Mas, yakin. Penak piye? Ora usah tuku kasur, Mas. Lu bener ning galar apune krekek. Ora usah sapa hotel sapa gubuk. Aduh. Paling ora sing mesra kaya aku karo Mesra piye, Niken. Dik? Ora ta, Mas. Anu, Mas. Kok ora mesra. Lintang asmoro, Mas. Mas sayang kok, masa orang kaya lagunya Lintang Asmoro. Kamu pengen aku nyanyikan apa, sayang? yang agak itu agak baru gitu loh Oke, lagunya. yang baru rilis di tahun 2025? Iya. Oke. Walang kekek. Dapurmu. Suwetrem tenan lho. Ya, Eh? wong sugih. 2025 wong sugih kok. lagune walang Walang kekek. Lah kene apa sayang? Kene apa ya, Mas? Gajah-gajah ae. Jumbono karo kahananku. Kahanan piye? Gajah. Paling ora karo bojo dirayu. Iki Lah yo ngono to, Mas. Oga sayang. Mas Ketok nadane langsung nadane turu. Mas nadane D Mas D. Mas E. F. Ya mah hitung-hitung ta apa aja. Hafalan huruf. Wah, iki kok yo F Mas. Iki wis F ya. F ki. F ini gitu. Ku pernah terjatuh, ku pernah ditinggalkan tepus Dan saya, Mas. Aku gendong ya, Mas. Jawa wong sugih, Se. Maha sempurna Tuhan, kirimkan kau untuk kekasih yang tulus, dan kisah kelamku kini hilang terhapus. Iso bojo kaya iki Se, aku penasaran, se. Lanang ta wedok ya? Wedok ya, Mas. Iso bojo kaya bojoku iso. Bojoku ketok lanang ta wedok iki?
Wedok. Ora percaya. Lah kok topi. Wedok kok ya. Kayak bojoku iso. Iki sayang. Ya sayang. Aku sudah kamu rayu, hatiku tergila-gila sayang. Aduh. Tak rayu ya, Mas? Rayu lah. Tak rayu ya, Mas? Alah paling rayune mentok. Mentok. Menengok Tak gantian. kandhan. Kamu diam dulu Gantian. biar itu Stop it. si gajah itu biar ini dulu itu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hop. Ame Piye? bongkong. Lho kowe ngerayu kok. Istri sing baik. Istri bae piye ndongakno sing lanang ndang bongkong. Istri solehah Istri iki. saleh kang. Soleh api. Aku nyawang wedi nek. Aku melok nglayat. Bantuan doa. Kita kok seneng nek subur ninggal. Gak seneng. Lah tek mbok meh nglayat. Enggak maksudnya nglayat tanggamu ngono lho, Oh, nek sing tanggamu. ngono kok. Kowe nggodho ya aja ngono Mas sayang. Lagu apa? Aku tok sing dirayu, aku tok mosok wedok sing rayu lanang. Tak tuwapuk lho Mas. Kandhane wong lanang karo wong wedok iki kalah. Wong lanang sak kecap, wong wedok 3 kecap. Wong lanang 2 kecap, wong wedok 10 kecap, wong lanang rauman kecap. Rauman kecap-kecap ngono. Ramen kecap. Sing legi wireng iki lho, Dik. Kecap. Lah iya. Iki kok ya. Aku Dene bawa kan. pangku, Mas. Ya. Aku bawa pangku. Iya, Dik. Oke. Ya Allah, seneng banget itu aku. Keberekan dosa. Penak ta, Mas? Penak ta? Aku ya mau dipangku. Pengen dipangku kaya kuwi. Ayo, Apa Dik. iso ngene ya? Jangan Apa no, iso ngene, aku ketok mesra karo Niken no, coba. Mas, aja nganti kalah karo Sayang. wedok, Mas. Ya. Ayo, bersuber. Kok ngene katon apik kaya Bu Lurah karo Pak Lurah. Sedek. Sikilku anyang-anyang. Periksa ya, Mas, periksa ya. Anyang-anyang lo sikil. Wah, kemeng. Mula oto, golek bojo iki sing kaya Niken kan langsing. Langsing. Lah bojoku ketok langsing lho, Dek, ketok kuru lho, Dek. Iki apa kurang langsing ta, Mas? Lah kuru ketoke Lah kok iso? kurukan daging. Wih iki yo paling tidak kan kaya Niken iki lho berwibawa. Lho. Iki yo berwibawa, Dik. Berwibawa. Aja dhuwur-dhuwur nek topi ceblok. Iki kok yo. Lah mantok-mantok. Mas Subur. Masa bojone kaya ngono ya. Lah wedi nek kleru lanang kok, Dik. Lah nyapa? Lah piye engko topi ndang-ndang ame ceblok. Kuwi ora topi. Apa? Iki rambut ngisor kene dhuwur. Kok ngerti Wah, ta, Mas? iki kaya Kok ngerti? Seta. Iki apa? Nah, Kok tak buka iki? Heeh, Ndang. Duh, angel iki to. Iki lanang apa wedok? alah dibuka isine sembarang ding ono jagung, ono Saatnya marik-marik. aku membuktikan siapa aku. membuktikan siapa dirimu lelaki atau perempuan, Dek. Buktikan. Buktikan. Kita buktikan. Musik. Sangkala lanang. Iki ora horor ya, Mas. Iki ora horor. Aku Jane sinden kok gendruwon. Mbok anggap ondel-ondel ta apa kon rinting ting ting sing ini. toteh-toteh. Iki wedok. Iki lho. Oh ini. Tak buka saiki. Siap ya. Bayi. Iki ape la opo? Iki kaya Piye? Aku kleru wong. Kleru piye kok? Kleru wong kok. Iki wedok ya. Iki wedok. paling ora kaya Niken ki asli. No. Asli. Iki asli. Iki asli pasangan, Mas. Iki wedok asli. Wedok, Mbak. Delok. Apa nih? Ih, ya Allah. Niken yo iki Emang kaya. delok apa? Delok. Aku sing pacare ora ngasih delok kok. Delok Sembrono. susune. Ojo Wah, ya. iki kok ya. Nggih, bojomu ken linggih kersane Mbak Niken. Heeh. Gereke Lah tembalan. iki terus piye nasib bojomu? Aku tiwas buka kabeh bukan lugu, Mas iki. Waplok ya. Lah, kowe ora kondangku, Mas. Kowe ora kondangku, Mas. Tunglor. Tung lor aku mateni bayi. Tung kidul. Mateni bayi. Kok bayi kabeh to, Nduk? Mateni bayi ya. Tung-tung ning kodokan. Kodok apa piye? Ya. Aku wis gelem Wes, buka-buka. iki nek dijongokno angel iki. Iki kok ya. Iki wis gur ngene kalian. Iki kok ya. Iya. Ono bae mbak isu. Ora usah digawe maneh.
Piye kenapa, Nduk? Aja Sabar, Nduk, sabar. aja nangis, aja nangis. Sirahku wis ucul. Cuk. Ya ngono wi yo digaeke to. Gawe Ken, gawe Ken. Dadi wong ki sing perhatian ngono. Ngono lho, apa walaupun wis kondang kita tetep. Ya, digokno. Ono Kayak ngawur, Ken. Gawene sing Ya, klea. Yo, hei. Iki endi ya wong iki? Oh iki ta ya Allah Mas. Bojo kok diobok-obok. Kowe iki ya. Kleru mirah. Mangga dekne Ken diaturke napa? Aturke napa? Aku duduk ya. Duduk sayang, Duduk duduk. sih. Kowe Kita kok gawe lagi. iya no. ya digono. Sesuk melaku ning Rembang, Dik. Kenapa Mas? Tanggo gapura. Omongan sithik mana sati iki kok ya. Oga cantik tenan. Ayo bawa riyen apa mboten, Pak? Nggih, bawa sik ra apa-apa. Nggih, Dadi tendang kula- coba kaya ngopo Mbak tendang Niken kula pi bersamawan. virale ning YouTube kae wis nuansa lagu-lagu dangdut ke atas lah cara mono. Iki dicoba, heeh. Ben ngetokne Mbak Niken ki bener-bener pesinden yang multi talent. Wah, tenang. Aku ngerti Niken iki ya kesurupan barang lho, Cil. Mangan tratak, Heh, mangan sepeda motor. Lho. Lho melok caplukan kae Niken kesurupan mangan apa tratak beling. Wah, sepeda motor kerokot ya. padake. Loh, aku malah ra roh lah. gak kowe to, Ken? Kudu. Wong kowe kesurupan ya ora sadar. Kowe iki ya. Ayo. Bojomu iki. Bawa apa, Nduk, niki? Mangga, Dik. Niki Sandi Asma nggih, Pak. Sandi Asmo, Sandi wis ngarani Sinandi, Sinengker. Asmo kuwi jeneng. Heeh. Nggih. Nggih. Kira-kira jenenge sapa ya? Lah ya iki lho sing dadi pertanyaan kan iki. Jenengku dhewe ya. Mangga. Nggih, coba ngopo? Yo. Dimana Buddha yang ram bakar Bawa pangkur Sandi Asmo dimen ngrembaka. D. di Pak Oh di. Iya ya. masih nangkling cahyane raka eksis Sing loro Mas Sinangling saka tembung Mas. Di Mas. Heeh. Ayo. Wis mulai ketara iki yo. Nimas mesti kaning jantan Gatra telu ni. Di Mas ni. Heeh. Yo. kanya kang saking dahan Sing papat Ken. Wis mulai ketara, Cil. Ya. Heeh. Salawireng nambang beksa wes cakup Sawiring reh nembang beksa wis kecakup tegese sudah menguasai. Heeh. Sa. linambaran jiwa tama Linambaran jiwa tama tegese kudu duwe dasar-dasar kautaman. Heeh. Li, terus Driya sumarah mring Gusti Driya sumarah mring Gusti tegese kabeh sing wis kecakup kuwi tanpa guna yen ora duwe pedoman patokan saka Gusti Allah taala. Heeh. Niken Salindri Sandi Dimas- Asma. Wah, sik, Dimas Nduk. Niken Salindri. Betul. Wah. Jan, tembangipun apa sih iki? Angenteni nggih, Pak. Angenteni. Oke. Mangga. Yuk. Aku ngenteni tak kamu. Iya.
Nyata Mbak Niken iki multi talenta. Bisa, Ah, no. Iya, iya. Yo, terus nih Ken. Kledang tae tapa Yo. Ayo guyu. Yo yo. Sekarang Niken Sony Dwi. Kebun agung bergoyang. Ayo nak. Ayo nak, bebo. Hepong ya. Jut Jaipong tambah itu. Suwok. Awas. Lele, lele, lele. Matur nuwun. Wah, Luar biasa jan matur nyoto suwun. anu jan klasik ya oke, Dipun- tembang-tembang campursari ya oke. Nggih no. Heeh. Iki ana panyuwunan Kang. Heeh. Napa, Pak? Niki diwaos. Oh nggih. Ah, suratipun tak macane. Tak wacane. Nyah. Iya ya. Tuh, jenenge tak wacane. Lah ya iki tak macane aku. Tak wacane. Lah ya nyah. Tek doyok-oyokan Iya, iku tak- piye lah, Cak? Sing bener iki tak wacane. Lah ya nyah. Piye to Ken? Iki, Ken? Kandhani to. Surat iki sing apik tak macane. Kuwalik. Iya. Ora Surat kuwale. surat iki tak wacane. Wacanen. Lah ya wacane. Maca tek doyok-oyokan iki Lah lho. dek ngomong macane ya. Ngau. Ngau. Wah. Tak wacane, tak wacane. Niken ketek karo graono. Napa? Sugeng dalu Mas Dalang Bayu saking hati N Audio Audio badhe nyuwun Inggih, lagu inggih. ayang-ayang lagunipun kangge sedaya pamirsa ringkes purun lagi kanu matur sembah nuwun. Nuwun. Ya apa sing guri dhewe kok ora jelas lek kan? Lho ora ki Ayang-ayang Mas, pamundhutane wau enten uange 100.000 Mas.
Ayang-ayang. Iya. Iya. Tenan Pak Dalang. Nggih. Oh, tapi duitnya di saiki dhewe karo dalange. Ora mungkin oke lho. Tak ngono lho. Sak. Aku ki moh ngono-ngono kuwi. Cil kancil. Eh? Saumpama Aku duwe bojo niken awak dhewe kuru tenan. Ya nyapa? Nyapa lho? Malah seneng lho ndek bojo aku ki. Malah ora- seneng ora- piye? Anggere esuk mesti serandu. Tapi kan orang repoti, aku kan wis iso kerja dhewe. Mandiri ya Ken ya. Mandiri. Mandiri. Oh,